Iku rasa seneng niku penting nggih. Wong iku ora ngarah iso nglakoni perkara niku mergo gak duwe seneng. Kula men sering matur. Dile Allah Subhanahu wa taala niku damel perkara niku loro, siji rahmat sing cilik. Rahmat sing cilik niku ya kaya ngene iki awak, kaya mas iki rahmat cilik. Duwe niku rahmat cilik. Ana rahmat sing gedhe jenenge rahmat kubra. Rahmat kubra niku contone kaya rasa seneng. Rahmat kubra niku contone kaya rasa seneng. Rahmat sing gedhe niki, sing seneng niki tidak mungkin bisa diatur oleh perkara sing cilik. Jadi iso uga jenengan iki secara fisik jenengan lungguh teng mriki. Sampeyan secara fisik ngaji, secara fisik sampeyan ketok nglakoni apik. Tapi belum benar-benar baik jika hatimu tidak baik. Maka perbuatan baik njobo koyo ngene iki ora dianggap nalika batinnya tidak sinkron dengan jobo. Mula wong syahadat, kapan wong asyhadu alla ilaha illallah, lambene ngucap, batinnya meyakini. Mergo perkara jero iku gedhe, perkara sing gedhe iku gak mungkin iso diatur karo perkara cilik. Perkara gede orang mungkin diatur perkara sing cilik. Wong iso ae dipenjara, tak penjahat iso ae dipenjara. Tapi sing dipenjara itu hal-hal yang fisik saja. Urung iso menjara no batinnya penjahat. Nek awake iso dipenjara, iso ninggal no maksiat, tapi batinnya belum tentu bisa meninggalkan maksiat. Okay. Iku jero. Mulo sing penting jero. Sampeyan kaya apa wae tek bledek, tek udan, tek dicoba kaya apa iki sing jobo berarti cilik. Tidak mungkin mempengaruhi hal yang ada di dalam yang besar, yaitu rahmat sing kubro. Mulo kaya Pak Kosim niki jobone ketek ora duwe dhuwit. Tapi kok isih rotibane gumun rasane. Itu karena sesuatu yang ada di dalam. Jobo niku cilik nek jero gedhe. Mula jenengan alhamdulillah dalu niki tesih saged duwe diparingi Allah rasa seneng maring kaapian. Pun muga-muga niku dadi apa jenenge dadi hujjah nalika panjenengan mangke teng kene yaumil mahsyar. Nggih, amin Allahumma amin. Al-Fatihah.